Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, pripun kabare? Tasih semangat toh? Dinten niki awake dhewe ajeng sinau basa Jawa bab wayang Baratayuda. Nanging saderenge pelajaran dilekasi, ayo berdoa bareng-bareng kanthi maca basmalah. Wahid, Isnaini, Salasa, Bismillahirrahmanirrahim. Baratayuda. Baratayuda iku saka tembung Barata lan Yuda. Prabu Barata kuwi eyange Pandhawa lan Kurawa. Dene Yuda tegese yaiku perang. Baratayuda tegese yaiku perange antarane Pandhawa mungsuh Kurawa. Pandhawa iku cacahe ana 5, yaiku Puntadewa, Werkudara, Arjuna, lan sing kembar yaiku Nakula lan Sadewa. Silsilah Pandhawa. Pandhawa iku putrane Pandu Dewanata. Pandu Dewanata karo Dewi Kunti duweni anak Puntadewa, Werkudara, lan Arjuna. Déning Pandu Dewanata lan Dewi Madrim duwe anak kembar yaiku Nakula lan Sadewa. Wayang iki jenenge Yudhistira utawa Puntadewa. Kesatriyane ana ing Ngamarta utawa Amarta. Gegamane arane Jamus Kalimasada. Watake Yudhistira yaiku sabar, jujur lan setya. Wayang iki jenenge Werkudara. Kesatriyane ana ing Jodipati. Gegamane arane Kuku Pancanaka lan Gada Rujakpala. Watake Werkudara yaiku jujur, seneng tetulung, kendel lan prasaja. Wayang iki jenenge Arjuna utawa Janaka. Kesatriyane ana ing Madukara. Gegamane keris pulanggeni lan panah pasopati. Watake Arjuna yaiku seneng tetulung, becik atine lan luhur bebudene. Wayang iki jenenge Nakula utawa Pinten. Kesatriyane ana ing Bumi Retawu. Gegamane arane Pedang Tirtamane. Watake jujur, bekti marang sedulur tuwa lan ngajeni marang liyan. Wayang iki jenenge Sadewa utawa Tangsen. Kesatriyane ana ing Sawojajar. Gegamane arane Pedang Tirtamane. Watake yaiku jujur, bekti marang sedulur tuwa, ngajeni marang liyan lan pinter jaga wewati. Kurawa iku putrane Drestarstra karo Dewi Gendari. Kurawa iku cacahe ana 100. Anake sing lanang jumlahe 99 lan sing wedok jumlahe 1. Silsilah Pandhawa lan Kurawa. Kurawa karo Pandhawa iku sakjane seduluran. Amarga Drestarstra iku kakangne Prabu Pandu. Nanging amarga rebutan kekuasaan, Kurawa lan Pandhawa dadi mungsuh. Wayang iki jenenge Duryudana. Duryudana iki anak mbarepe Kurawa. Kesatriyane ana ing Astina. Gegamane arane Gada Alugara. Watake licik, angkara murka lan kejem. Wayang iki jenenge Dursasana. Dursasana iki adine Duryudana. Kesatriyane ana ing Banjarjungut. Gegamane arane keris panjang besar Kyai Barla. Watake licik lan kejem. Baratayuda. Dene kang jalari dumadine perang Baratayuda yaiku Drestarstra nata ing Astina
lan ora kersa menehake separo negara Astina sing dadi hake para Pandhawa. Perang Baratayuda suwene 18 dina, mapan ing Tegal Kurusetra. Pandhawa kang menang, kabeh wadyabala Kurawa tumpes utawa gugur. Sabubare Baratayuda, Parikesit putrane Abimanyu jumeneng nata ing Astina, jejeluke yaiku Prabu Parikesit. Ampun kesupen berdoa nggih, lan kudu tetep semangat. Miss Ana akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.